jilbaban. Lah ngapa tote? Piye iki urusanku, aku meh utuh meh nggawa apapun iki hak asasi manusia itu mempunyai hak daripada kowe wis botak utuh. Mending aku menutup aurat. Wong lanang iki digariske wong lanang, ora kok nyandangmu kaya ngono kuwi. Timbange iki wis wong lanang bengesan moyot-moyot abang meneh. Gak sah podo padu, gak sah podo udur. Niki bulan suci Ramadan yang penuh ampunan dan berkah rahmatnya Gusti Allah. Ayo, guyub rukun setiap malam. Kudu rukun. Budi ketek, kowe iki jane puasa apa ora kok usek ae lho. Sorry ya, apa yang mau? Aku wis gak kecik meneh, oke? Don't call me kecik. Lho aku sayu soalnya rambutku wis anyar. Alinga mbok rasa kemayu. Ki lho gulu menjemu ki lho dawane sakmono kok ya kek kowe nang ngene wae ki lho. Iya Der. Awake dhewe padha lanange, dadi ora usah gembranggang wae. Ketune karo maskere mbok dicopot kaya usum corona ae. Tahun 2020 corona wis gak enek. Nggih Mbak Sugeng. Masukku wis tak copot, tetepku tak copot. Kurang piye meneh? Ngono ya ayu cemlorong kaya toko Ismoyo ta. Jadi makasih ya. Aku ayu, kowe tak ayu yo an, padha-padha ayu ya. Oke. Yang repot kok ngene kok. Malah jedil-jedil memper ora. Kowe mboyo nyaku pun kok umurnya aku jarene wong wedok. Ora to, Rang. Lha iki ngapa yo, An? Lha iki jane poso apa ora? Yen pas poso kok omongane ngantur kaya arep kondur ae. Yo rene ceritane to nih, wong atase nuri pandan wangi terus ora poso ngono ki glek. Ora poso iki lambene iki ngene iki garing, ora ngono kuwi lakune poso kok lambene telas. Lah ora to, Rang. Iki poso apa ora kok ya padha wae. Ora nek bedane. Panggah eneke. Panggah moncrot. Ngewu andang